Tuh, kaya ngene iki lho. Sekete tepake. Doh. Sekete tepak. Aduh, kaya ngene iki ta. Pol sekete. Aduh. Tapi alhamdulillah mbakone ya apik bolo. Sukete luar biasa. Piye iki terusan, piye tak obati kok gak mati iki. Suket sing dina iki. Utuh. Utuh sukete bolo. Kaya ngene iki lho sukete. Bakone ya aduh. Kok akeh sing ngalum. Wah. Wis sak. Kaya ngene iki suket buntel suket. Gini kok abang. Alhamdulillah apa-apa. Apik bakune. Sukete ya apik. Iki cuacane mendung terus sih. Terus piye ngene. Nah, lho iki lho tak pira ae wisan. Iki dinane diwongno wong pira ngono bolo. Iki ya kok entek. Bakone apik, sukete ya apik, ya entek, akeh sing mati.